Lang-lang gati ningkang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng tegal kurunarya ya Kresna laku sireng prasurama miangkan wacanaka dulur narada kapangya tekalwi kluri melu karya sang Bupati sang Bupati Hestunggara manik jagat raja dewaku paman Harya Sengguni ayo ndadekake kagiat pekenira si paman manira wiji wonten ngajengan manira paman Patih Harya Sengguni kawula nom nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir anak Prabu keparenging bapa cumadung dawuh paman Mlasa Jenar nggih kadiparan hangresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seka kapti akari luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridanang aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggep kunca paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non paman Mlasa Jenar ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina ora liwat pakaryaning utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah matening datraya negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni kawula non nggih anak Prabu kasinggihan sabda pangandika paduka sampun boten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing ngabdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu ing Ngastina sampun lho tampi dawah sami-sami paman Mlasa Jenar bapa Penemban Durna sarawuh paduka bapa Penemban katurahan karaharjan rawuh jengandika wonten datul negari Ngastina bapa Penemban Durna Astakus wala sila berdobo suwalu gimbal sumorante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanginganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima
Mangya widodha sowan kula Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung parenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bumbung raos ing manah. Mboten langkung kasekecatno anggen jengandika lenggah. Bapa Prabanduna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggih. Kakang Prabu Karna ing ngawangga. Kula suwun kaprayogakno anggen jengandika lenggah. Kawula nun Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ing Raka ing Awangga. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos ing manah. Mboten langkung kasekecatno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Karna ing Awangga. Kawula nun Yai sampun boten kirang prayogi pisanipun ing Raka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno ngono siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma. Lho Diweji. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang abdipun Kartomarma. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kartomarma ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana lan tatanan Prawadyabala. Nayaka lan Punggawa ingkang padha gantung sebo. Jeneng Panirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman Plasa Jenar. Wonten timbalaning ngadawu nggih, Bawadurna. Wonten timbalaning ngadawu nggih, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kalaradat ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titik lenggan sak mangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga keparenga paring samudra pangaksami dhateng ingkang putra anggenipun kula kumalancang jumalena hambuyungi dhateng rawuhan dika sami Paman Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sampun ngantos paduka paring pangandikaning kados mekaten, sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan. Tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri. Ingkang paman boten badhe suwala, tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Ing mekaten nggih radi kagiat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rirembag madyaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulya negari Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalaradat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana miwah Wadyabala. Sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lan ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Yayi mboten benten ngatur pangandhanipun Paman Arya tuwin Bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tama paduka Yayi Prabu badhe wonten pirembagan menapa madyaning Datulaya keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Long rambyang ninggang driya
Wirwang Condro kata benga somo ing tias katu riton limut kabyataning ojit ram remendri yama nawung kagunging bang wisesa Pamanarya wonten timbalan anak Prabu Bawadurna wonten timbalan ger Kakang Prabu Karna ing ngawangga wonten dawuh Yayi mboten benten kalaran ingkang sampun kapangker mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalaradat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung rebak perkawis kadang kula para Pandhawa teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga monggo ing sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggo ing cangklakan kula mboten saged badhe gesang kepenak kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa mila kula ambali atur kula sekawit kula mboten badhe saged tentrem kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu negari Ngastina menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu negari Ngastina tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa upamiya mekaten upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun Nalindra Ngastina sakadang kadheyan sata Kurawa satus cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono mboten badhe ayem tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng atang-atang dados bathang mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iga pratikelipun para sepuh para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados enggal-enggalo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama
Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan pamanggih ingkang bapa ing kepatihan. Wangsul wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah. Supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak. Wangsul wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya. Malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan kula menika nggumun setahun jenggeleng serendeng. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti, Pandhawa menika ugi titahing ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jangka pejahipun. Malah wangsul wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna, nanging malah wangsul wangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho nggih. Kula nuwun sewu. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika. Bilengking saking menika nggih Blakasuta blakutang terus terang. Menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon, kula sampun ketelasan ngakal. Kula sampun ketelasan pamanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepat. Lepatipun kados pundi? Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur. Ingkang bapa tansah srawung kaliyan para Sata Kurawa, malah paduka prisa piyambak kula mboten nate mathuk, kula mboten nate rujuk. Tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kaliyan para Pandhawa. Menika lho nggih. Mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal. Sampun boten saged ngulir budi ngasah kadewasan. Atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu. Wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa, malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa. Sinten menika? Mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna. Menawi mila menawi paduka badhe andangu babagan pejahipun para Pandhawa, monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babagan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi? Durna. Wonten dawuh nggih. Nyambet dhateng ngendanipun Paman Haryo Sengguni. Menawi dipun ngendikaken Paman Ploso Jenar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawa Durna menika tansah campur kaliyan para Pandhawa. Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah, alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika. Bapa Penemban Durna. Wah. Kandhak bleguduk selalu gembol. Sumarante hawala. Dik Pate, pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawean wong tuwa. Inggih Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres, kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika sinuwun Prabu Dastarata supados kula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bapa Durna panjenengan ingkang tansah caket kaliyan para Pandhawa menika leres nggih jer Pandhawa menika siswa kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa. Inggih.
Mila Bawaduna kedahipun mangertos babagan keringkihanipun para Pandhawa. Nuwun sewu, Nger. Menawi bab keringkihan menika kula ngertos, namung nuwun sewu, kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa. Kula menika guru. Jarwa dosaipun guru menika saged dipun gugu lan ditiru. Turta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak sowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para Sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh kados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ndemban siladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Duna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa melih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkihaning para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa apa sampeyan ora iso ngaturake? Nuwun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan patih negara Ngastina, kula wonten negara Ngastina menika pujangga. Ning arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumayan ngatasé guru kok mentala nglaropake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun, guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Dereng wonten. Kelampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti ngawi bawa Nyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau tate disumpah minangka dadi nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bab patining para Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning nayaka Ngastina. Mangke riyen, mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ingkang bab ingkang raka ing pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Patih. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gandeng cenengipun kalian nayaka. Jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mboten sampun ngantos dipun campur aduk, kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan, sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula nayaka. Lah nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun ing Kinaryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina. Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika teges sampeyan nglencati kewajibaning minangka dadi nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dik Patih nggih pun kula tak manut karo sampeyan. Lah nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku nayaka teng negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake keringkihaning para Pandhawa, apa kelakon dijabel le minangka dadi nayaka. Sampeyan ora diakoni nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk. Negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih Dik Patih nggih. Nggih menawi tetela mengkaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetela. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah pados srana ingkang saestu. Menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa. Tegesipun dijangka cintrakane ora kelakon, dijangka patine saya ora kelakon. Malah luwih-luwih Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan merga dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloropke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampeyan men dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mapan ning Wanamarta. Ning
merga saka Teguh timbul merga saka kapercayaning si Bratasena. Dheweke iso babat Wonomarta ora dipangan jim setan berkasaan ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampeyan ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan. Inum-inuman sing marai mendem Werkudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda, sumur Upas. Pamrih sampean supaya mati, monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan. Bratasena mati mboten. Ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora jajal. Ndira luka wae ra ana 800. Nggih. Niku nggih Kang. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalayarame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pejahipun. Nggih, Kakang. Ning menawi jenengan Adipati harus kene anak Prabu Duryudana menika pasrah kaliyan bangsa kalima. Kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek Pandhawane pancen ora iso dipateni, nek Mbaka utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Merga 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan ingkang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing Nekula Sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon merga Nekula Sedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyayi loro. Inggih menika mustikaning jagat. Setunggal inggih menika Nalendra ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Darawati? Angkara loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya sebab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplik, wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika Nuwun Sewu, menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang kelumputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijangka patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha. Nek arep mateni para Pandhawa kudu iso nyirnake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndarawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Cepate. Arep Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna, nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu wis mangabad-abad tekan seprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titah ning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha saya budhe patene sampean mang takon piye to carane mateni Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane mateni Semar. Semar menika harus dijangka mateni cara piye?
Semar dimingi-mingi Praja Brana, Brana Picis, Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat lan negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni, Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Brondodonya, ora bereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dura. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyin. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ling jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewate? Nggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampean teko ajeng mateni Semar niku sempat dibedhek karo Semar. Pate Sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas, arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuhan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan, nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, sok nek tuwa rak mati dhewe. Sampeyan niku ora dindemi. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembange caping gunung. Oh, nggih. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Ismayane. Oh. Aja diduduk. Diduduk. Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celat. Mula sadar diri. Tuwa junjilan rasane. Nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyin. Niki dirembug sik mateni Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngungkuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati tumuli saya ngenes, saya ringkih. Semar mati ning ya ora ceksek lho. Kudu ngenteni, merga niku dilelongga atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk kowe mesti kalah kok. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong. Wong telu nika isih blereng dhateng kadonyan, isih blereng dhateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng nglena pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandan-kandan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kali anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk kowe kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok. Ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Nah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedhih. Oh, ngoten. Nggih. Merga kae-kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndunggal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni Panakawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumli Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong menika kula nuwun sewu, kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe tumandang karya? Mbok menawi Senopati Negaring Astina
anak Prabu Karna basusun ingkang saged mejahi dhateng pun Bagong. Nuwun sewu Bapak Ban. Mboten ketang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong. Mila menawi kula kedah nyumurupi muncrating maros saking dadanipun Panakawan Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Kyai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten, dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun Nggih Patih? Lah nggih monggo pripun? Dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun Panakawan. Dos pundi, Ger? Buduna. Wonten dawuh. Gandeng Bapa Durna ingkang saged ngendikaken kasembadan lan botenipun inggih saking Bapa Durna. Mudaharan. Tegesipun jengandika Bapa Durna ing kedah damel srana pejahipun Panakawan. Mesti arep masuk angin, mboten. Mboten Dik Patih mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten nggih. Nggih. Kula sagahi, nggih, kula sagahi. Menawi ngantos samangke gagar wigaretan antuk karya, menawi ndhapaken kepaduka sampiraken dhateng Bapak Sukalima. Oh, sampun sinengga kula menika lair batin anggenipun jejekaken kalendran paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca Sikrang rakin awang sesongko Nalin trombek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka kiri Ronanggono magawe gelari rawang-wang Tintrem madyaning pasewakan Agung Negaring Ngastina nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Sukalima Pandhita Durna nadyan kathah ingkang samya anglimbang-limbang jroning wardaya apa isa Sang Begawan Durna mejahi sangya para Panakawan parandene mangke datan wantun ingkang kawiyosing pangandikan sedaya mung kendel datan mubah datan musik nadyan nalindring Ngastina Prabu Duryudana ugi datan mubah datan musik nglenggahi kanyup nangka wardu kanyup udan ganten wadu jarang waca nginango durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriya sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numatan perkarane Gajah Medha Sukawandilan kejawi namung sawanipun satra ing Jodipati ing Nunggul Pamanang Raden Harya Werkudara kalih karya kagyak kang samya mulat